Kali sing Widon Niskala ten mangke pambengan sekara-kara karana donga pangestu saking para pepunden, para bapak ibu mewah, para mitra pitepangan ingkang kalenggan mangke setya tuhu hanjenengi lumadosipun pawiyahan prasaja ri kalenggan mangke. Niki sak samunipun kadhawuhaken putra temanten kawis tinggal Agung Prabu Mewah Prabowo agung ateges kebak ing kaindhan ingkang sayekta sadiluhung Prabu Pindha jejering Nalendra ingkang kebegane ngawibawan luhur Prabowo Senung Prabu Dindah Turta Milangoni estri pegale arsa ngadani kerobongan mewah sungkem ingkang dipun pratitisaken dening Ibu Juru Pangrengga Busana saking Getas Ibu Mimin iki sungkem wonten ngarsanipun Ibu Pertiwi. Lumados sing tata adicara krobongan mewah sungkem jengkar saking palenggan Roro Ayu Tiara Barwati lenggah sesudukan kaya kanca bantal wedanan mangkala wijining pangandika ingkang kawiyos sing lisan kakang kula garwa panjenengan Tiara Barwati ngaturaken pangabektos mugi kunjuk nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula atus dhumateng panjenenganing mangkenipun kirangan nuju prana dhateng penggalih Yayi garwanipun kakang sliramu ngaturake pangabekti tak tampa yanzi lan mbok menawa nggon muladi marang pun kakang Ujiwandi ora dadi baya pangapa Cahayu sembah nuwun kakang kene-kene Yayi jumenenga duwungipun kakang lolosen kang dumunung ana walikatipun kakang ana gigiripun kakang wis kalolos pun langedhuwung angkeles kekes kadya linolosan nata tebayune ngalum prok pindha kapuk sowan ngabiyantara wonten ngarsa dalem pepunden wajib mabukuh hamani kelu Rama kula ingkang putra Zainal Mutakin ngaturaken sembah kunjuk lan kula nyuwun tambahing pangestu Rama ya ta bagus sak tampa pangestu tampan Ibu kula ngaturaken pangabektos kunjuk lan kula yen tambahing Mas Yonggir tak tampa pangestu kumbenyu milih kaya dening banyu saka pucuking gunung wis yer kowe nyembah karo bapakmu Yonggir wis tak akan dawuh Ibu alian ta bagus alian Rama jimat pepunden kula ngerca padha prapteng delahan kula ingkang putra Tiara ngaturaken pangabektos lan kula nyuwun tambeng pangestu Rama anakku bocah ayu tak tampa pangestuku tampanana Cahayu sanget anggen kula nampa Rama Ibu kula ngaturaken pangabektos Yonggir tak bagus tak tampa pangestu tampanana Yonggir pitungkasipun bapa marang siramu duga-duga tiga ati-ati aja kongsi Yonggir wis akan dawuh kae bapakmu sing ikok genjeng uga kepareng rawuh siramu nyembah Yonggir wis akan dawuh sigra menyat saking palenggan baguse Zainal nganting garwa prapteng yan kang tuluju mabuku hamar keliyaya konjo ing bantal wedanane putra temanten sarimbit
tanpa beda denya ngadani sungkem tangkeping asta sumembah mring jengku kanan kalawan kiri sakala ngelus-elus pamidhangane winiwir wiwirik maneh kanthi rasa sutresna asih mrebel punang riwit tumetes sing waspaha mara wayan kalamun cirandra tanyayah mutiara linunce ing cipta hameng meminta nugraning Gusti kang kawasa mugi ingkang putra kekalih Zainal Mutakin Rarayu Tiara Ambarwati nggenya mangun brayan darmaning tumuh saketa turuntut pindha mimi hamintuna saketa dados kagen-kagen lan inen-inen turta pinaringan kiyat sentosaning lahir tuwin patos turta boten gambil kasemi ing araden minggah wonten ing sasana rinengga sine penggalih putra temanten Sarimbit tarsa ngadani paring guna kaya ing pakarti kacar kucur paring guna kaya ing pakarti kacar kucur dumados saking tilam lampus ingkang tepinipun sinulam suket kalonjana isinipun beras kapula garata receh Yayi garwanipun kakang wonten dawuh kakang iki guna kaya saka pun kakang tampan ana Yayi nuwun inggih kakang sembah nuwun dene panjenengan sampun sembodo paring guna kaya hateng kula iki papan iki mau wis dadi tanggung jawabku ya kasinggihan dawuh guna kaya saking Mas Zainal dipun paringaken ingkang garwa sedaya datan wonten ingkang kajijir kalajengaken tata adicara titipan guna kaya saking Mas Zainal sawetawis kula titipaken dhateng panjenengan kene-kene nduk guna kaya saka bojomu tak tapani tak simpene ana gedhong peteng muga-muga bisa ndayani uripmu bisa mulya yenggir sembah nuwun Ibu purna gatir ingkang tilaksana titipan putra manten Sarimbit arsa dahar gembul bujana wiwaha mangandrawina apa ta ingkang kinaya daharaning putra manten Sarimbit sekolah di manca warna dahar kelimas kul punar sinebat ing kathah sega guling baguse Zainal ndulang Rarayu Tiara kaping 3 datan saranta Rarayu Tiara ndulang baguse Zainal sawetawis kapundhut gambaripun kinarya pangemut-emut wonten siang dewa ingkang bagya mulya purna rampung unjuk tirta wening putra manten Sarimbit esti penggalih mugi putra manten Sarimbit tansah pinaringan wening penggalih mewah menepi kalbu kang adelu uring bodi ayo sungkamre ibu bar aja turu
kaki nyangking bokor kencanane isine dengat sandang kalawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar rimo sagung para tamu kakung Semawana Putri kalih sing widone sekolah tan manggih pambengan Cekara-kara lumados sing tata adicara krobongan Memah Sungkem ari kalenggahan mangke putra temanten kekalih kapundhut gambaripun sesarangan Rama lan Ibu dipun apit-apit dening panjenenganipun Bapak Eko Ismianto Ibu Jumarni nggih nggih mangke purna rampung mangke sareng-sareng kalian Besan Sutresna nggih mangke Pak Eko pinarak gantos ingkang hangapit-apit Bapak Mujiono purna rampung keluarga saking Genjeng saking sakupengipun Getas Guderan menika rit klampit krung katimpul gak ana sing keri Mbak nggih tobat mangke purna rampung keluarga saking Genjeng saking Getas saking Bugdhuwur komplit nggih paring panglipur saking Permata Musik nggih mangke keluarga Genjeng kalih-kalih napa sekawan-sekawan Mbah Kakung Mbah Putri Pak Puh Bu Puh Pak Lek Bulek mas-masipun mbak-mbakipun sedaya kanca-kanca saking Genjeng nggih Bugdhuwur Guderan Getas komplit monggo kunjuk dateng kru Permata Musik Permata Musik saking Kabupaten Palang Tritis kau benda iya
dulurku putuh. Dulurku ngasinan. Masalah. Anggaran bendo mesti enak. Masalah. Kok kelahiran bendo? Ya. Pacaane sarwa asli keluarga saking Genjeng foto loro-loro apa papat-papat bae mbah lanang mbah wedok Pak De Bude Pak Lek Bulek mbak-mbakipun mas-masipun ayo nduk foto nduk ya ayo melok foto kok fotone ora enek sing nganggo kuwi dulur-dulure wi ya foto loro-loro apa papat-papat keluarga bendo monggo bendo kita nerong sarapan nih orang kompak pacaane sarwa asli Kakung Sumawana Putri sawetawis Sri Kalenggahan mangke tumunten kalat tata adicara kalajengaken
niki tata adicara lung tinampen. Rikalengan mangke panjenenganipun Bapak Mujiono Ibu Yahminten estin bukan kemarin ngaturaken sekar sepoko mulya sasole kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Eko Ismianto Ibu Jumarli kali-kali mangke mboten kuwi matur piyambak iki. Monggo sule sarira Pak Yono napa Mbah Jas niki? Kalau mboten tanglet kula. Pak Yono napa Mbah Jas? Mbah Jaswadi. Ya nggih. Kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Jaswadi. Jengkar saking Palenggan, monggo sasana mewah swasana kula sumangkaken. Iki sabagus. Iki pun jari. Oke. Mriko mawon masih nggone dakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala muridina waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil azim. Amma ba'du. Katentreman saha kebakas warasan mugi kasira dhateng kita sedaya darasan kawula. Jengan dika pepunden sepuh lan pinesepuh ingkang sampun gambuh saking kawruh ana ing pawas ingkang jahat kawula bekteni dumateng para alim ulama inten dalu ingkang sampun sumanding kitab suci wayune ilahi panuntun paibat ing panembah ingkang tansah kula bekteni ugi dumateng pangemban-pengembaning dusun karo udut ingkang tasah berbudi borsana mangresan yang kawula dasih ingkang pantes nggih menika nampi pakurmatan dumateng muda tumaruna ingkang manggih suka basuki sumambahipun tamu kakung Semawa Putri ingkang dahat kalingga mudaning akrami. Saderengipun kawula matur dumateng panjenengan sedaya semoga kita muji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karana ageng barokah lan nikmatipun kang sampun kaparingan dan kula lan panjenengan sami sehingga ing siang punika saged angestrani dawuhipun kaki temanen saha manten ingkang sampun kadhawuhan tabuh sedasa kala wau. Selawat serta salam monggo kita ujuaken junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW ingkang kita ajeng-ajeng sahabatipun antos junjung dumugipun akhirat dumateng seni budaya nggih menika pepoyaning kautamen ingkang tasah kalestarani. Saderengipun kawula cumantaka ngadeg dhateng ngarsa panjenengan sami bot-botipun kawula tinanggenah nggih menika kinen masrahaken putra putrinipun Pak Mujiono ingkang pun bagus Zainal Mutakin mboten kabektan menapa-menapa namung kula pasrahaken panjenenganipun Bapak Eko Ismianto mugi kersa nggih menika ngluwentah dhateng putranipun Nak Mas Mujiono ingkang saking genjeng ingkang dipun wakili panjenengan kadangipun anem menika Pak Karmidi sekalian Ibu. Nuwun sewu saderengipun kawula ing mriki sejatosipun mboten matur dhateng ngarsa panjenengan sami keranten kula niku sampun sepuh
nggih menika sampun pelo menawi ngendikan menika larang-larang lalang-lalang ngoten niku. Mila kanthi menika gandeng anak kawula Yono menika wonten jejeban ingkang boten ingkang dipun tinggal nggih menika kula ingkang dipun tinanggenah nggih menika ngendikan dhateng ngarsa panjenengan sedaya. Nuwun sewu saderengipun panjenenganipun Bapak Mujiono mboten rawuh keranten wonten nggih menika ingkang syarat ingkang dipun ugemi. Mila kanthi menika kawula minangka wakilipun namung masrahaken nggih menika pun bagus Zainal Mutakin. Mboten kabetan menapa-menapa namung dipun betani awujud pusaka nggih menika senjata kunta ingkang mboten mawi rangka menika. Mila dumateng Pak Eko Ismanto mugi kersa napa nggih menika napa sak wontenipun. Kanthi menika Bapak Mujiono nderek ndongaaken anggenipun margiya putra kekalih pun bagus Zainal Mutakin kaliyan Roro Ayu Ambarwati. Mugi-mugi anggenipun dedunungan panjenengan slamet rahayu wilujeng boten wonten malangan setunggal punapa-punapa. Saking kula boten matur kathah-kathah dumateng ngarsa panjenengan sedaya mbok bilih mangke anggenipun margiya putra Margosiwi ingkang putra pun paripurna sedaya warga Genjeng nyuwun pamit mugi lampah kula saking mriki mugi panjenengan rahayu wilujeng. Saking kula cekap semanten akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para kakang Swawana putri mekatan kala manggah atur pasrah sampun katiti laksa kanthi kalih sing widone skala tan manggi pambengan sekara-kara. Atur waluyan monggo sule sarira jundakane ngatur saking panjenenganipun Bapak Eko Ismianto Ibu Jumarni niki panjenenganipun Bapak Rebu unjuk dhateng panjenenganipun Bapak Rebu monggo jengkar saking palenggan monggo sasana mewah swasana kula semanggahaken. Diapet-apet Pak Eko Ismianto. Nek neng celukane kowok. Ya kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nastaghfiru wa nastaghfiru wa nu'minu wa natubu alaihi. Wa na'udzu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ma yadillu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Man ayat sunnati wa qad akhfani wa man akhbirkana amil bijannah. Sadaqallahu inna warahim. Kaula nuwun keparematur dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang dat kalinggo murdani agrami kalujengan sakarya mugi tansah kadiwa kasalira sagung dumadi marsudi ing budaya karo luhuring budaya dadi ukurane jiwa Jawi winantu sagung pakor matur wonten ngersanipun para pinisepuh para pupinden sepuh aji sepuh mewah sesepuh ingkang pono ing pamawas lebde ing pitutur kang pantes pinundi so pantes pinabekten ingkang kalangkung minulung para alim, para ulama, para kiai kang rinten dalu tansah gegulang wado wahyune ilahi minu pinuntun kiblate manembah ingkang pantes nampi darwani kanthi sadaya luhuring budi
para paramkara mirah para pangarsa, para trah mangaluhur, para pamong praja wit panjenengan Bapak Kepala Desa Jangkep pamong praja ingkang sampun rawuh lenggah. Kula ngaturaken pangabekta sekti panjenengan pantes dados tepa palubi. Ingkang kalangkung minuya trah Baroyagung. Keluarga Bapak Mujiono kula ngaturaken kasugengan Muljung Sang Rahayu sepinanggi. Kula mboten kuwi nyebat setunggal mboko setunggal kepara panjenengan sampun lenggah sawetawis kula ngaturaken jawatan to ingkang rumaket. Nuringgih monggo sadèrèng kula dherekaken manung puja lan puji syukur atur panggemana dumateng Dat ingkang maha linangkungan inggih Allah azza wa jalla. Rasa syukur kula dumateng panjenengan mugi kita wujudi kali waliasan 5 kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Satemah ing kalenggam menika saged tetunggilan sirah turami wonten wisma pahargyan kanthi wilujeng kebaing suka basuki. Salatullah wa salamuhu salat salamugi kunjuk mustikaning jagat memening jalma Kanjeng Nabi Rasul panutan kita malam ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng sapating antos mbinjing wonten ing yaumul kiamah. Para kangkung semua putri ingkang rinengku ing pargomatan ing rika lenggan punaka kawula kapiji matur kadawan suwan matur wonten ngersa jengandika menggah wigatos sing atur panjenengane Bapak Eko Ibu Jumarni ngaturi pambagya rajung menggah rawuh jengandika sedaya ing siang nika sineretan atur panuwun kang tepu pindhan bilih saestu atur rawuh jengandika sedaya ndadosaken gung binaan manah panjenenganipun Bapak Eko sak kulwangsa. Menggah atur ingkang salajengipun kunjuk dumateng Bapak Mujiono ing kalenggan menika winka sesepuhing duta ingkang winanting pakurmatan minangkani syarat sarana mlarapaken siriat majapanang teman saking dalem dipun sasana wiwaha menika kanthi wilujeng kalih sing rubeda. Menggah salajengipun sampun dipun tampi atur salam taklim Bapak Mujiono ingkang dipun pangarsani panjenengan pepunden kula Bapak sapa jenenge Mbah Jaswadi. Mbah Jaswadi nggih dereng patek pono nggih dringat-dringat niku nggih sedaya wau kalau sampun dipun tampi kanthi syukur manggalih mangke kula aturaken dhateng ngersanipun Bapak Eko sak kulawangsa. Mengatur ingkang salajengipun semantun ugi Bapak Eko ugi ngaturaken salam tatur kunjuk dhateng jengandika Bapak Mujiono. Dalah pengerapan ngombyongipun teman-teman tindak syukur ayutene bini godho nrenca ingkang tansah abis nanggih. Para rawuh kakung semua putih ingkang rinengku ing bagya mulya. Menggah atur ingkang salajengipun jengandika sedaya diaturi rawuh wonten ing dalimipun Bapak Eko mewah Ibu. Angin menetepi dharmane sebuah miwa putra maharga si putra putrinipun ingkang sesilih Nimas Ayu Tiara pikanthi bagusing Jainal. Sarene kekalipun sampun nampi wedaring para krami mugi dengan dika para sesepuh sopinesuh paring donga lan pangestu dhateng Sri pengantin kekal mugi angin pelumban dhateng madyaning bebrayan agung tansah atut uruntut reruntungan pangging bagya mulya sembodo kang jinangka jumbuh kang gayu basuki ingkang esti satemah saged mujudang satunggal bali wis ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh kakung semua ingkang rinengku ing karyon nun inggih panjenengan Bapak Eko Sarimbit Garo ngaturaken panuwun lahir turing dados menggah sedaya sikat dharman panjenengan ingkang wujud punapa kemawon pisungsu menawi ing tandha tresna panjenengan glenggono mboten saged bagi atur pamres kula tata lahir panjenengan mung didonga dhateng ngersan Gusti ingkang Maha Wigan mugi sedaya sikat dharman panjenengan dadosaken amal saleh. Para rawuh kakung sumawurti ingkang sadu bagya mulya. Bapak Eko ing kalodhangan menika miwaha putra marga si putra putrinipun
ing siang menika ingkang sampun sanurjuk sanak kadang tanggi napa ding tepalih kanthi urut reroncen tata-tata ingkang gumathok dangu saderengipun ewa semanten dumugi sedya tasih wonten kegerangipun mbok bila anggenipun nampi rawuh panjenengan nglenggahaken menawa paring pasugagatan kirang trep saking pareng panjenengan pramila Bapak Eko nyuwun agung samudra pangaksami ingkang agung para rawuh kakung suwun putri ingkang rinengku ingkang rayun mugi dengan dika sedaya anggen perlenggan kanthi murunggan ngantos paripurnaning bahagian kanthi mardikaning penggalih nun inggih saking panyuwunipun Bapak Mujiono sak sampun paripurnaning pawiwahan badhe nyuwun pamit medal saking dalimipun Bapak Eko mugi sakundur panjenengan tansah manggih rahayu ingkang wilujeng nun inggih mekaten menggah atur kawula anggen kula matur dhumateng dengan dika sami amargi kula mboten kuwawi ngrupaka basa duwe sastra amargi saking kirang pangertosan nampi warasanti amargi saking jubli menatan lebet ing sastra ngelaing sasrepan awit cupeten lagi dungane pamanggih kalun menghangantu-antul mutri samudra pangaksami ingkang agung wasana bila tauqid wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakung Semawana Putri dari kalingan mangke dene nggih lumatos sing tata ati carlung tinampen sampun katiti laksa kanthi kalih sing wedon sekala tan mangke pambengan sekara-kara. Iya le. Diawiti cucuke ben mlebu sik. Ya. Suba manggala prusa dikara cantang balung ya cucuk laku Mbak Wanda. Wih, Wanda tenan apa ora? Sang Suba manggala sigra anata baris nyawi jigumolong dampyak gundarakut ampae binarung krapyak watang gade gumelar ngebai surae gumuro kapiarsa swaranipun Rambae samudra enjing bidal gumun binarung ing tangate kapiyarsa swaranipun lerombak ing
Kakang Semawana Putri Sang Supa Manggala Prusa Dikara Cantang Balung ya cucuk lagu Ginarung krapyak yang watangakake kapiyansa swaranipun lerong wae samudra rap la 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 Tenggan kang nuju Sageng wertamu jengkar putra manten arsa lukar busana kanalendran krasuk busana kasatriyan pucung guyub Jrotias wuyung mula cekar ganda Sagung para tamu kagung Simawana Putri Jengkar saking Palenggan Bagus Zainal Mutakin Loro Ayu Tiara Ambarwati Ana swara jumlegur nganti ngebaki jroning sasana pawiwahan ingkang kinarya wedananing lampah Sang Supa Manggala Prusa Dikara Cantang Balung ya cucuk lagu Anggenya lumaksana tumapak ing pada tansah anut iramaning bangsa sinawenge bae ngasta mangulah langan mataya Dasar manten kagung bagus supaya nom dasare pengawak Prabata semboding driya tan mingkuh saliring kewuh yen to tamtama wiratama prawira jayeng palugun tatak tangguh tanggon tanggung jawab turut tanggaping sasmita putra temanten putri Rara Ayu Tiara Ambarwati ayu rupane pasmane melok-melok wedanane kulit kuning nemu giring menjangan ketap Boyo mawa tejo kemusuk dama. Salajur sisih jajar kalih putri ingkang pinegati mongko pepetaning putri Dumas. Sadendas lusyaning warni nendalu tansah bekti wonten ngarsanipun Gusti Kamurubing dumadi. Pratya Manggala Suba sangga jajar talang pati. Kinarya sapu kawal jejet wengkuning kula mangsa
Sagung Morenggah putra temanten sarimbit lukar busana kanalendran kerasuk busana kasatriyan hanya rengi para kadang kaneman ngaturaken dhareng kunjuk dateng para tamu. Kala wau panyuwunipun Mbah Sumadi mangke jumeneng sedaya para penyanyi tombo kangen kala wau panyuwunipun nggih. Kagem hangiringi nggih para tamu dahar nggih.